make ya. Rombongan Lalerijo, grup lete-lete. Nok Lora minangkane bos cilik Lora Buana, sarang Mamai Iban, Mamai Lukman, Nok Ita, Nok Yuli, Nok Wati, Nok Lisa, Nok Opi, sarang Papa Yuda minangkane kepala suku. Kaya wong Dayak be kepala suku. Sarang Kacung Diki, Dikol, Kang Mugi, Kang Cipto, Kang Jebot minangkane calon majikan kanggo 2.200. 2.200 calon majikan Kang Jebot jangan ada Gebang. Terus Ayah Bunga minangkane bos bandara. Mamai Reka sarang Mamai Rizal Keding, sarang Bapak tuane Apis minangkane bos pangsit. aja ketinggalan kanggo anake Mama Haji Yusuf kadene Kajung Asep sing tugu. Ya wis ayo. Ya kanggo Bapak tuane Apis jaluk lagune Kopi Lendot. Soale jalukane penganten lanang kanggo Ang Jebot nyuwun pangapunten. Sarang Bapak Haji Subendi minangkane sesepuh Gelora Buana saking Gombang Cirebon. Sarang Ibu Aja Eci Heci Keding. Nok Hestri spesial, moga sehat selalu Nok Hestri. Kangge besan keluarga Tugu mangga ditunggu. Mangga kangge keluarga Tugu. Nok Neng. Rombongan hijau. Rombongan Lalerijo. Mangga rombongan hijau. Keluarga Tugu. Sarang Mama Lurah minangkane bos bata dewek. Kanggo Mas Nuridi sing duwe laguna Kopi Lendot. Mikaji sing duwe lagu Kopi Lendot. Spesial kanggo Mama Nuridi sarang Wiwi Nuridi ya Keding. Khusus warang sing Tugu mangga. Kanggo sing duwe Pulau Biru shopping. Kanggo Ang Citu sing duwe Bala Junti. Kanggo Kajung Asep. Siapa mah? Mimi Kaji, mangga sini. Mimi Kaji sinten? Mimi Kaji Tugu. Gara-gara Kopi Lendot, laki sering sengajenguk. Yen bengi mangkat begadang, Mimi Kaji Tugu paling sayang. Mangga mangibing mah. Nok Lora. Ibing sareng kulayap. Gara-gara Mimi Jepri paling sayang, Nokora sing paling eman, Tukang Jebon paling sayang. Mimi Neng, pengantin wadon, Mimi Neng, Mimi Ali Nengsi, Mimi Neng pengantin, Mimi Neng, terus Mimi Neng, kanggo bos gua. Mamai Elmi, Mimi Asih, Mamai Asih, kanggo Mangno. Mamai Paris sudah Taiwan, Mamai Paris. Tuku sapi, alie bandot Mamai Elni, bos buah sayang. Apa? Nokwati. Yeni ngomah. Mimi Mela sayang. Mimi Mela eman. Mas Nur, Noknek. Lagi Nokkeneng sayang, Nokkeneng. Kanggo Mame Paris. Nokkeneng. Sing paling enak Nok Neng Mas Nur Mas Nur paling sayang, Mas Nuridi paling ganteng, Mas Nuridi paling ganteng. Tobat pengantin serasi temen ya, pengantin lanang, pengantin wadon Mas Nuridi sarang Nok Liningsi kanggo Mangno bos buaya Keding Papai Elni, Mamai Paris sing duwe Taiwan, Mamai Paris kanggo Anget Cidune Keding, Ang Jebot Mamai Iban,
patuane habis anenge ngopi nok keneng lendo kanggo ajeng asik ayo Mas Nur Mas Nuride Mas Nuride Mas Nuride Mas Nuride Mas Nuride Mas Nuride ini ngomah Mas Nuride pengen sewot nok keneng lendot nok keneng sayang nok keneng terus nok keneng lagi kedanan nok keneng sayang nok keneng rumah tangga nok keneng Mas Nur sayang Mas Nuride Mas Nuride Mas Nuride gara-gara kopi lendot Mas Nuride paling eman Mas Nuride paling ganteng nok keneng paling sayang disambung kanggo Mimela, tukang ya soto. Mimela. Gara-gara kopi lendut, Mimela paling sayang. Mama Elmi bos gua dewe, Mama Nuridi paling sayang. Sama Mas, nok iip, nok